Nah, apa sih? Meledos anu kayu garing gue. Santai. Iya, ayo. Kamu nyemplung apa nurun pendidikan belabar pisan. Kok bisa-bisa nyemplung lah anu bocah. Lokel aku siki ngoni tukel. Duitku akeh, tenang gue gawe hotel. Komongi, ngerti apa ora? Mengkelanggar aku bayaran togele kenang gue gawe hotel. Aku tuku perhiasan, men aku cantik kayak kowe. Aku kan masih layak bojo maning, kayak om alut bola-bali bojo. Mak Lampir, aku tembe bisa ngeneh ye. Cepet ngeneh duit togele lang. Ora bayaran mak diblokir kok. Tanggane nyong be ora kebayar mak padahal ya ora akeh kowe. Kurang ajar, mesti dilenang cocotmu dewek lam. Dilik dengah yang aneh, ye, mereka dalam maning gue digebek di tunggangan mobil, nang ana di sel. Kaya rosa ngancam-ngancam, wong congormu be mengko melu be disel. Loh, oh, ngomong di Mak Lampir su lagi gemblung musik iki kok. Maju yuk, kayak ngomong lagi. Jum, nah, iya kok. Selam, wis kowe bayar ora malah kowe lapor. Kok ora kutukum kepriwe iki ya lah. Yai, Mak Lampir kentir. Togele metu ora kebayar. Subhanallah, cepet ditangani aja nganti kesuwen melas. Para kiai, para santri, mayuh Mak Lampir ditangani. Tingko digawa dokter kejiwaan melas aja kesuwen. Tulung jaluk bantuan kadu RT nek nggo mbujuk Mak Lampir. Baiklah Pak. Semangkat. Siap. Assalamualaikum. Walah Ruslan. Wis togelenya metu dibayar ora. Malah kowe lapor nak nyokon diesel. Walah kunyuk kowe ya lah. Kata orang percaya, kata orang itu edan, sambil geblek. Cocok tewa sare. Iya. Awas sepisan maning kowe ngomong Mak Lampir gemblung. Tuku togel ora dibayar dadi Lampir kentir. Awas kowe lo. Minggat kayak ngana. Dadi cocok tok kowe nang kene pada. Disaktiku jajal dengan gambar sing arep dikepenyong. Kira-kira siapa jajal manggung udane terus dhuwur kampung isor kelos. Pelan-pelan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mau anggap dikawal mobil polisi. Aku wis tobat, ora tuku togel maning lah. Isi kan ora arep tuku togel, aku insap lah. Aku arep ngaji, arep guru kon mulang nyong ngaji lah.